Senjai Mbak Marianto kita orang. Monggo Mbak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wong mbrae semono kok ora ana sing semawur cah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi ajmain rahmatan lil alamin amma ba'd. Non nuninggih kunjuk dumateng Ibu Waniti dalah Mas Muhammad Sufi ingkang ing tinanggenah ing wekdal dalu menika sampun nampi pinten-pinten rahmat lan barokahipun Gusti Kang Maha Kaos saengga saged nindakaken kewajibanipun tiyang sepuh kang ing wekdal dalu menika sampun nampi pinten-pinten kanikmatan saking ngarsanipun Gusti Kang Maha Kaos. Kurang ngebas sithik iki. Kunjuk dumateng sedaya para tamu undangan wabil khususon Bapak Warsono, bener ya Kang ya? Ingkang minangka besanipun kita aturaken sugeng lenggah so sugeng samudayanipun. Kunjuk dumateng sedaya kru seniman seniwati wabil khususon Bapak Agil kang mijil saking Duglik Todanan lan sedaya para waranggana ingkang sedaya kala wau sampun kamulyakaken saking ngarsanipun Gusti Kang Maha Kaos. Mboten katalemphan Mas Edi ingkang minangka MC ingkang tansah kamulyakaken saking ngarsanipun Gusti Kang Maha Kaos. Niki kalian ngrantos iki kan 7 nggih. Ijeh kurang siji. Monggo panjenengan sami sesarengan ngaturaken puja puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Kang Maha Kaos. Menapa sebabipun kula lan panjenengan sami ing wekdal dalu menika ugi sampun kaparingan pinten-pinten kanikmatan kebagas warasan sehingga pantes ngaturaken puja puji syukur. Boten katalumban monggo sarengan hangaturaken sholawat salam wonten ngarsanipun junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugia kula lan panjenengan sami saged katampi minangka umatipun benjang wonten ing dinten yaumil kiamah saged kagendhong mlebet papan kang tinanggenah benjang wonten ing alam kelanggengan. Wonten ing dalu menika kula boten badhe matur kanthi panjang lebar sak yektosipun Ibu Waniti rikala ngandhut
ingkang ing wekdal sak menika wujudipun nuringgih Kang Mas Muhammad Sufi'i. Ibu waniti anggenipun gembol si jabang bayi kang sampun dipun titipi saking ngarsanipun Gusti Kang Maha Kuwas. Ibu waniti rerambatan anggenipun nglairaken jabang bayi sak jroning ati ibu waniti ngrantes hele besok yen kowe dewasa payu omah-omah diarepi wong wadon yen kawin yen omah-omah bakal ndak tanggapake tayub. Sik iki mang piye lah cah. Nuwun sewu iki mang mbok pasrahno sapa? Wong apa tak bablasno kok. Nuwun sewu ah. Yutun iki lho Yutun. Nah. Lek karo jogeke yu waniti. Apa tak bablasno lho lho. Sabar. Tak balenane ya ya. Ibu waniti anggenyo gembol ngandhut suwijining jabang bayi. Piyambakipun duweni pangajab yen besok anakku lahir slamet bakal omah-omah diarepi wong wadon tak tanggapake tayub. Luar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adicara luaran ing wedal-dal mriku sampun diparipurna niki minangkanipun mundhut saking panjenenganipun ibu ingkang hamugati dipun nderek jejogetan seneng-seneng ing wedal-dal mriku panjenenganipun Bapak D Jiani ugi panjenenganipun Bapak Marno ugi panjenenganipun Lek Kentut Pak Raya ugi panjenenganipun Bapak Warto, ugi panjenenganipun Romas But Pak Irma, ugi panjenenganipun Romas Heri Pak Melvi, ugi panjenenganipun Lek Wanto. Monggo kula aturi jenggar saking papan palenggan tumuju wonten sasana ingkang sampun pun sediaken wonten nginggil panggung semangga. Isen di omah diujar penayap sak dulure.
saking Jawa sedot Badoting kali kena sandong Badoting Krishna kena koto Eka Hae Oh ya isi orang ngenteni nagawe benci orang ngenteni ayam tentram ayali suket teles kodenan esuk hatiku ngenas mikirnya besok isih Rama Rama Terima rati donjol makan orang mbok tinggal lunga nggih teko mpun teng mriku matur suwun